Persiapan guys, iki baru jam 4 lewat piro ngono nggih guys. Dhisik iki wis tegone wis mateng, tapi dhisik iki gak masak, engko tumbas panganan mateng ngono guys, wis siap dimakan. Jadi niki jan iki ya nek apa ayam suwiwi iki 1/2 kilo, tapi dhisik iki apa masak iki koyo males ngono lho guys. Mending tong tumbas mateng praktis. Engko sayur awan ya tak kono-kono tante. Sayur ki ning kene 5.000 ngene wis entuk sayur apa kuwi bung, entuk sayur tempe, kadang dicampur-campur ngono guys. Iki dhisik rencanane arep kocek jagung ning desa Bodeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning Bodeh iki anu guys, ning jurusan Tlaga Tuwung. Nek sing pernah mengikuti kontene Desih terus nggih ngerti. Eling ora guys sampean pas Desih icir waktu itu Desih naik Kol Tepak. Lah Bodeh iki kun kuwi. Cuma engko Desih kuwi rencana ki ya karo Mbok Ti, boncengno Mbok Ti. Engko nek dalane elek ya tak kon mudhun. Iki kan wis janjian karo Mbak Tin, karo Pak Ali ya guys. Tapi ndek bengi iki wonge WA. Nek Bu, aku sesuk gak sida mangkat soale makku ki masuk angin muntah-muntah. Dadine yo maklum lah yo guys, wong jenenge koyo Mbak Tin kuwi iki ibuke iki lagi sakit guys, stroke. Wis pirang-pirang tahun iki gak iso nendi-nendi, pokoke mangan yo ngimboi, adus yo ngedusi. Dadine yo maklum lah kene doyo-doyo pengen mergawe, tapi nek buke memang keadaane koyo ngono yo gak iso ditinggal. Dadine engko Desih yo karo kanca-kanca liyane, karo Mbok Ti ndek sore wis tak apa WA. Iki persiapan nggawa sego, iki engko Desih langsung ning bakul rayeng. Golekne bakul rayeng guys. Panganane tumbas mateng ae, simpel. Engko kan nek wis tak adahi ngene kan wis adem, ditutup lah engko awan yo gak lumeng. Sone soalé engko ki nek kocek jagung biasane yo sedina guys, engko balike paling yo nek gak jam 4 yo jam 3 sore. Soalé yo adoh lokasine iki. Nek karo Desih pas ning Tebunan, waktu kerja di Tebunan, yo adoh ning Tebunan guys. Yo edak kene iki cuma yo rontok lumayan lah perjalanane. Tapi kan turut alas, turut hutan, lewat iki hutan terus. Wes gue sakmene ae. Engko tunggu mamping pindho. Kok sarapane nang wis iki ben adem sik. Oke, Desih tak lanjut golek panganan sing siap dimakan. Meluncur guys. Di Desih wis bar mandi. Karek salat subuh iki. Alhamdulillah guys, ki bar adzan Desih wis arep mangkat. Ki Mbok Ti wis ngenteni. Ndi? Ndi? Mbah Pomo, tak omongane banyune pek. Karek ngenteni kancane guys wong lanang-lanang. Lho, endi mah parake? Oh, ning kidul mah. Kok malah muter rono. Goleki malah muter. Kowe tak omongi banyune kebek ngono kok. Cah-cahe paling do subuh. Roh iki. Kandang mangkat yo guys, kan Mbah Pomo muter rono ndra roh.
Sih tak mangkat. Ayo Mbok ngenteni batore engko ning kono. Wis tekan lokasi guys, tapi desa iki sik tekok karo pake kae. Jerene iki nggone Pak Medi cek lurus rono terus. Sik sedelok kasok, tapi kok batore dhewe malu Mbok nek suwi meni Mbok. Mbah anu bareng mah yo kok ra mentus ning dalan. Sing Mbah anu sapa lek Yon? Heeh. Iki nek wong gurine iki sapa ki? Sampean pundi, Bu? Kuwung. Oh, kuwung. Ki sapa ki? Oh, ki lek Marji. Ketoke. Lek, Sak ning ndi? sampean ning ndi? Hah? Sampean. Awar aku. Ya, lagi kowe. Ning gene bareng lek Yon. Lek Yon budal dhisik ning ndi? Jan Yonem niku ya. nang mana Deliru? Lho, jeliru kok. Iya. Lho. Walah jeliru. Ngene Lah anu. sampean ki ning ndi? Aku apa iki ngene kene. Alah. Iya nek malah kumpul pang nek guri. Lek kumpul sik ning guri. Ya metu kene lek. Maksudnya metu randu kene lho. Iya yang Sampean kok kene sing golek sapa lek kodak? Sing golek. Di luar kurek. Alah. Jainah. Iki lho nganu sekolahan ki cek aduh ngarepe. Sekolah Budhe. Kumpul jor-joran kuwi. Alah nggih. Isine ketok lek mak Wes alhamdulillah gak sida bingung, guys. Kan kene tak yo sing tak takoki yo ngene. Nggone Pak iki denger mangdang nganu lek ngono kuwi lho. Lah jerene yo andik sekolahani lek aku gak yo informasi ora jelas aku. Aku ndi mbok gak mensak, Mbok. Iki lho tak pek. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Wis entuk. Apa ki nggone, guys? Alhamdulillah. Limo. Lah mek 5 dhisik apa sampean mek langsung 10, Mbok? Lah 5 sik lah. Ya wis. Mek 5 sik lah. Mbok, lah gak langsung 10, Mbok pek mbok ora? Gak yo ngono. Ya, Mbok, langsung mek 10, Mbok. Ya wis, Mbok, jare kon 5 sik lah. Jane 5 sik lah nek mek neh ngono. Lah nggih. Lah kalau bature do teko. Kene nebok endi, Mbok? Iki etan adu barang kae kok. Rene ae awake dhewe. Ya wis. Oke. Pun entuk sak-sak Pak jenengan. Ya. Aku nggih entuk baik, Pak. Tak apa-apa. Entuk sak black. Bulanan iki. Ya guys. Sak entuke. Nggih, mbok ti wis sampe entuk sak-sak. Mbak Surati barang entuk sak-sak. Nyala ya, Mbak. Nah, saya indah kok Yusuf kowe saiki. Apa? D6 kalau. D6 kalau. Dia sapa? D6. Dia nemu sapa? Enak apa, Mbak? Dek, kontak aku apa iki? Tak jawab. Teko apa? Gosek kilo ora juga. Loh. Jak nendi? Kebun orang rojak jarene. Walah, lah kuwi rak yo urusane lek kumpul tah ngono ki. Wong gandeng gedhe sampe lu kumpul kok kon ngejak aku ki yo. Loh. Lah. Ya, angkut jere, guys. Wes, dhisik pokoke. Kok kene iki. Wis tak tutup. Tutup kabeh. Ya iya. Dari dibuka aku ngono kok malah ditutup. Anggota tok kok, Les. Ya anggota tok kok. Anggota nyami Sri mang
Liburan. Balik terus sakit ning pinggir jalan. Sakit ya tak tinggal di pinggir jalan. Mate endi? Lokasine enak. Lanjut. SD. SD. Alah kayak tidak. Dikit ya merah tapi yo. Merah merah. Pak kon hujan lho ya iki jan kok. Oh, juale kok iso. Romantis kan, Mang? Dolane ayo. Meter-meter apa? Dolane ra api aku kok. Adem ngono ae lho. Adem. Dalam. Pasak tak kon hujan. Juale. Tole gubuk. Masa 10.000. Masa entuk 10.000 mulai. Apa gendong? Oh, alah. Kumpul aja, Pak Se. Wah, alah gak rugi aku to. Saya gak rugi aku. Gak rugi. Ya, aku dilebone HP. Kok kayak karo tak syuting ngono, Lek. Aku dilebone HP. Terus cekelan pundak ngono ya. Tak mentor terus. Oh, alah, nek awor ge ngene iki. Malah ki oleh Es. akeh tambahan. Domene oleh akeh lho. Walah iya Lho, tapi kan ora ketok marai ning jurang-jurangan koyo ngene iki. Oh. justru sing entuk akeh ya ngono-ngono kuwi kok. Mbah. Wes sarapan, guys. Ayo sarapan. Ini kok anggek sarapan. Biasane iki dhisik omah kan ra ketang numplok-mplok dhisik iki. Iki mangki ora. Nemplok arem-arem loro. Ya ini ya ndredeg jam 10. Kek. Nah, guys. Oh, apa mbok tego kok. Ngono bang mangan ngapandung ngono mikirku. Tidak ora peper mangan. Kandane kocek iki lho Mas Sam. Nggih. Oh, alah. Wis koyo tengah iki. Aku nggo iki, Mbok. Kon esane yo wegah. Iki aku eling teko Mas lho, Mbak sing manggo sego goreng. Aku Walah, Mbok teko omah tak pasrah kenek. Gak kenek? Nyek nggih tak buak. kalau kadang awan kalau cek kena. Nggih, nek awan kae yo cek enak. Mangan iki gak selera. Satu iki aku suka selera. Karo sore iki Cek, Mbok. golek apa ki enek marene warung. Lho, Mas sampeyan nek ora kene kok. Kene lho, sake ngene, Mbok. Kita gelare kene. Semoga. Tandek nene sake. Terapiku barang licik lho. Ini kok. Ya wani kabeh. Nek enek-enek iki lho, oseng terong tis karo nan. Mas Heri, sarapan sik, Mas. Laren. Jarene. Jere Mbah Kamang mangan kok. Ya niki mangan untuk kok. Mbah ngemul karo jenenge. Ya niki mangan yo wis. Tenan iki jam piro? Ora sarapan iki jam 10. Udah, keluarkan banyu Ini kok tenan. Iki tempe mbek terong pisik iki. Anake yo iki. Ora mau anu, mau aku cocok. Kok gak tak ngono, Mbok. Kuangan. Iya mang aku mek ning godhong ngono to. Ojek resik ya, Mbok. Tak jadi Godhong akeh lho. Kulo ndi? Iya, Mbak, sarapan, Mbak. Nggih,
mangan iki nek kotek maten mana iso wegel ngono ya. Nek kotek iki dene ya, Mbok. Gak seger. Mare anu, kaken banyu. Kaken ngombe iki lho. Kaken ngombe mangane mangane gak seger ya, Mbak. Heeh, berarti ya gak serap. Sampean ki sing jere kok wong kok Kalimantan ki ya, Mbak? Nggih. Kok iki kerasan Mbak ning kene. Rasa Tapi omongannya sampean juga maneh ya kaya wong kene. nggih wong mriki. Wis pirang tahun sampean ning kene? 12 tahun. Lah jirene kuwi apa? Pak emang tak tekoki bojone wong Dayak. Wong nggih asli mriki cuma mbon netep mriki. Asli Ayo, dia. Mbak, sarapan iki lho, Mbak. Kok gak nggawa kerupuk-kerupuk ya, Mbok ngene iki, Mbak. Wah, aku mape gawa obatanku kok. Iya, Kok ngono ya gage. nek. Gage-gage. Saya mau lho Mbak tapi kok nggubuk ya. Yo. Iki mangan sing jupukno sega kowe mbok ti kok jupuk kono. Soale nek gubuk tapi adoh iki. Sake wis teko Mbak Mang. Kalau jenengan njaluk sak kok. Heeh. Wah, rasa sak gumus rono ben sapa ya sak. Lah jere Pak rono lho, Nduk. Adono sar gedhak Mbah aku ngono iki Mang. Kalau Mbak nggonku kae engko nek mbok oyok-oyok nek kurang pek kok tak tekan sik, Mbak. Aku cek lupa iki. Sarap ya, Mbak? Tang-tangan. Mau tuku sambut tempe, aku gak kelerang. Ya tak belum. Kok saya tahu, iki lho mbok mek kayak Aku ngono. yo wis emek. Nggih, tak seseronge tapi. Nggih. Tak apa-apa. Hai Mas Heri udah betah lesu kok. Ora, wis mang mau tuane ndekan. Wis mang. Kayak mbake wong wedok melok njahiti karung, guys. Anak bae sing duwe mbahon ki. Ayo, guys. Mulai kok dhuwur iki dhisik. Sing sebelah kono kae wis rampung. Pokoke anggere nek sak putih-putih karung ketara wis rampung, guys. Karek sing sebelah kene munggah. Sing sebelah kene. Ya alhamdulillah dhisik wis entuk 4 karung. 5 iki arahe. Walah, ngene wis alhamdulillah, guys. Sok iki potelane iki walah banget angele. Wangi potelane iki ya Allah. Kae mas-mas sing kono kae sing wong do handal-handal kae do sambat. Kocekane angil. Balik kumpul sebelah kono mbek bojone. Kae mbok ti ngisor. Aku sing kok dhuwur dadi ning kok papakan rono iki. Mak Eko wis samtuk 7, aku 5 ae urung. Santai ya, guys. Dhisik iki pokoke mergahe iki paling santai. Maksudnya santai iki ya mergahe, cuma ya sak ngono kuwi mang sak toke tanganku entukku dadine ora ngubut terus ngono-ngono gak. Sesuk cek mergahe neh, sing penting kuwi entuk itung. Ya, guys. Sing penting entuk itung. Wis ngono ae ora usah digek pusing. Ora usah digawe apa wi sepaneng. Sing penting happy merke. Apa lek? Nggih, mbak wis ketok terus ket mang. Alah, ndak peh elek apik Mbah. Lah yo. Elek jere duwike gede. Yes, alhamdulillah, guys. Dhisik iki entuk 5 karung. Kae mbok ti wis munggah rono. Tapi aku cara melok munggah rono ki kaduan. Aku kok metu ratan kene. Iki turah sak mini. Arep tak paring nombah. Tuwak iki, guys. Mbah Kowo. Mesti kandhen delokno ngadai soalnya karung dhisik iki habis. Aduh. Bismillah. Niki, Mbah. Elokno ngadai, Mbah.
Ape mek sak rono neh ya wis. Aduh mbah. Niki anu suntak jenengan. Kula tak ndang mriko. Suntak, Mbah. Lumayan iki mah jane beg, Mbah. Lah terus kae punjul-punjulno kono neh. Lah nggih. Kok ndang di odrok-odrok ndang anu kurang ngoten. Komplain. Lah nggih. Pun kula tak turut teratan iki. Niki jenengan ngombe? Nggih. Ini es banyu biasa nggih telas, Mbah. Lah nggih, kula tak riyen nggih. Ya. Tak metu, Mbah. Oh, enak. Langsung teko ratan. Lah nggih. Teko kono yo malah medhun terus munggah malah kempis-kempis. Niki langsung turut ratan. Alhamdulillah pulang-pulang. Jam 12:07. Lho, kalau anak sing rubuh ngono kae nek kadang dijahit. Mbah, kula mantuk riyen, Mbah. Dereng niki dereng bakdo jenengan. Oh, nggih. Sampe pundi mriki mawon? Nggih, mbodeh mriki mawon. Nggih. Tekan ratan deh. Engko terus muter ono kae gubuke. Gak munggah medun ya guys, ratan. Alhamdulillah. Wetenge kuwaraken banyu. Wegah mangan guys, seger nek pas matun ngono ya lho. Wayah apa ki wetenge ngelih yo apa mam seger nek ngene iki alah ning panasan terus ape mam ki awang-awang klempoken banyu. Loh ya Allah, niki dek enek kucing mati ning kene iki. Oh alah, mati iki tak keterak montor apa-apa. Walah kaku ya Allah, wis kaku guys. Keracunan apa keterak montor kok wis kaku. Gimana kancane iki sak embuh guys, tapi lho kae wis do matuk ngono kae. Angger wis bar apa kuwi langsung dibayari langsung mantuk. Guys, alhamdulillah guys, terang gubuk saran mbok iki yang ragine tangan mbok. Mbak Tun kaman kon ngeterisak siji kono. Kayak mate sing numpak motor wau. Lho kok. Mbak. Oh, iku wae. Bener to. Oh, hati-hati kok iso. Ya lo. Ini nyatur wong. Ketularan kok gak cacah-cacah. Nggih, Mbak. Lan Malang ke tengah-tengah iki yo. Bingung. Nah, ini langsung dibayari misalkan guys kalau Pak Buse. Langsung bayaran. Asal pinten? Kulo alah 5 sak lho Pak, 5 karung. Ngene wis ngoyo Pak wis tenanan pokoknya. Menyala pokoknya. Lah selepan mau nganu, Mas Kulon iki Pak nyelak langsung iki lho. Lah kok ngantos yang menten sering diusung Mbak? Oh, diusung ora apa
Mbah kuwek kok yecik timbon sak mene ambane. Mungkin nek panen tuh Mbah napa, Mbah? Alah rupa-rupa. Moto. Seperti gini kabeh, Mbak. Yang penting itu Turun. Guys, bayaran pinten Pak niki? 60.000, guys. 5 karung. Berarti sak karung nggih. Oh, alah. Adol ae wedhus. Nggih, alhamdulillah ya, guys. Lawan mare. Gait. Bayaran. Nah, anak iki anake diugar-ugar. Tok lanang Sing lanang Mbok tintok pinten lho? Pitu. Ugar-ugar kok. Entuk wong sabu. Sing ya. Nggih. Wah, 12.000. makro lagi. anyar. Dari mati lagi. Kita jauh ah. Biasanya sih Larang sik incis. Larang jungok sik. Ngenteni nganu Mbok kumpul lho. Ora apa kok cek Lah nggih. Lho, lah iki sing kondi iki Mbak iki. Nggih. Walah lan jenengan nek keng mriko. Sing sak bloke ndi Mbak iki, Mang? Kono lho, kono. Sing kok kono. Wah, lah Mbak nak sak minambane, Mbah mbok disukani, Mbah. Tak tangruwek lemahe Mbah mungkin nggih. Mbahon kok ket mulai kok kono sampai tekan kono kae guys. Wah lah Mbah iki sing duwe padahal wis sepuh lho. Mbah Nangi wis sepuh. Tapi kok yo lho Mbah Nangi wis sepuh tenan guys. Sampean ning kene sik. Iya. Engko terus karo mlaku nek monggo Mbah kula riyen nggih. Mbah. Matur suwun. Boleh, Pak. Kameramenku Mbok Ti. Iki numpak ya kan nyekel iki ne. Kak, Mbok wis. Wis ya. Wis ketok kok. Nggih, kok nek sampean pegelen malah. Wis. Mari ndondal-ndondal. Sik, Mbok. Alhamdulillah ya guys, iki Mbok Ti karo syuting iki gak iso. Nggih, iki yo tak sepil sithik-sithik dalane yo wis ngene iki. Mantap nggih, ben sik. Lho guys, dalane koyo ngene iki lho. Nyala pokok. Tuh. Ini sampean tunduk gini. Lah. Nah, pun. Ini untuk munggah. Nah, ngono lho, mbok penting sampean nganu kono ketok ngono ya. Bismillah. Sampean tanggung ya. Wah, lah. Dalane kok empuk, guys. Ya kok. Putih. Ini. Iya. Lanang yo Rebes ae. ngono. Nah, itu ya remet. Yang penting selamat. Omah. Kono banter-banteran ora wani. Memang paling yo wong ngemul mbok mau. Menawa. Nggih. Dalan iki lho, guys. Dalan watune. Guys. Watune ting kronyol. Mbok iki ndelak konten iki wae. Oh, lah. Dalane iki lho. Nyawa kok ngene aja. Oh, josis pokoke guys. Ini hujan kok koyo ini listrik ya alhamdulillah. Kok untungnya yo terang. Terus nilai ini. Iya.
Udah nek wong kok kono aku tak dulu. Dodol nonol dalane. Nol ngene iki. Pernah kok. Alhamdulillah, cek separuh guys iki ngene iki. Yang ini sik separuh. Yo santai alon-alon, sing penting kelakon teko omah selamat gremet-gremet. Yo, pokoknya walah Masya Allah tenan petuk IP ku iki guys ning kene ya Allah, iki tekan ratan gede iki lho ya Allah ngene iki wis. Oh alah dalane koyo ngene iki lho. Ki mang kondi? Kerja kondi? Oh, wong golek ditamu. Astagfirullahaladzim, nanti entuk ning kae sithik tok kae. Ah ya. Walah, karo ngarit kuwi. Jere melok nggone sapa ngono lek waris aku krungu ndik iki. Apa? Ning apa? Tebunan apa babat ngono apa? Lah wis sampe balik iki. Balik. Ora enak. Oh, alah. Lah nek ra roh nggon-gonane kok tiwas. Ngombe apa ora iki banyune ijek mbok ti banyu? Ndak ijo. Entek. Engko apa? Oh, alah aku ki kocek ning gone sapa ya mbah pokoke dicak lek kumpul. Ning gone wong bodeh ngono mbah Pak sapa jenenge Pak sapa mbok ti meng? Wah aku ora patekan kok. Ora entuk 5 sak kok wis polaku kok kekan ucul. Walah bayani pokoke sak. Penting gak mergae. Bisa oleh nyantai. Teko kene petuk adike Pak Su guys lek waris. Nek entuk pakan, mbok ti takon ngarit ora gelem kok. Tak dhisik aku ya. Kowe wong lanang brebet-brebet ngono ae wong kene. Lho kok dilancangi kok. Lah yo. Betapane. Oh alah, lah tak ngeti kok kono lho, tek kaya lek pan mbah aku ngono tak waris, ngono lho lek pan mbong anyar. Ya ora roh iris aku jupuk celuk ku mang. Ora ngetarani. Lah tak kira yo ning kene iki lho mek apa yo ngono rek. Besok mbek mangan. Yo esuk aku. Montorom yo kene. Iya. Berarti enek motor ning kono sitok, kene wis rono mang lek waris sing kene, Mbok. Mosok esuk kok. Iya, enek motor ning kono mang lho siji. Yo motor iki Dik Mas aku rek. Halah. Tengok, guys, ayo lanjut neh. Ayo, Mbok. Nek puncak. Kok ngene HP-ne cekel ngene. Sing penting sampean ketok, aku ketok. Untuk pucuk lah ngene kok. Ya wis lah aku kowe ngono. Lho, yo lho aja ngono, Mbok. Lah. Ngene engko terus mbok lah-lah. Kok kene ngene, kok ngene ngono, Mbok. Wes. Aku dhisik ya, Lek. Ya. Dhisik. Oh, alah. Tidur lanang. Wah, pengalaman hidupnya. Wis menyala iki lho, wis tekoratan alus. Nyala guys lho, gumbul Sampane nek. Dalane halus ya, guys. Ya. Nek teko omah pokoke sak koke. Sak titae, sing penting selamat. Alon-alon ae. Dalane wis halus wis ya. Kameramene urung paham iki.
Wes engko dilanjutne ya, guys. Alhamdulillah, guys. Iki akhirnya desih ngeterno Mbok Ti. Teko omahe Mbok Ti kene. Mendungi wis kaya ngono kae lho. Ki arep anu, blekku tak dekok ning kene. Dijepukno karo apa? Dijepukno tali karo Mbok Ti. Talene ning mburi. Tak terno, guys, sakno gek nek sing napak tur mbah nang yo sakit. Aku kuwat telak tenan mbok jane. Du ngombe tenan banyuku entek. Telak nanti banyak ancur sak. Nggih. Piye? Anu mbok piye? Gak iso naleni. Nah. Ngono ku terus si taleni sitok nek wis mbok. Engko nek sampean rono elingno lho ya. Alah kok mandek bane kok. Lho lah ban ora tuku. Nggih, pun sehat, Mbah. Pun sehat jenengan. Lah nggih. Piye iki? Gak kena, Mbok. Nek mencos ngene. Nggih, gak apa-apa, Mbok. Mencos lah. Lah, ambek kene ngene wis, Mbok. Lah, ngene bakok. Masuk ndak ape gemplang lah. Wes, gak sah bakok-bakon lah. Gak tok. Tok, gak sah aku lah, Mbok. Nggih, Mbah, tesik nganu. Ngene kok. Bakoh. Gak Pun, Mbah, pun bakoh. Boten.